Shalom para pamiyarsa Sabda Winedhar Sinode GKJ ingkang kinasih. Kula Paskasandhya saking GKJ Tunjung Seta Klasis Kebumen kepareng ngaturaken renungan sadar dinten Setu 20 April 2026 kanthi jejer manggen ing dalemipun Sang Yehuwa. Waosan kitab suci saking Jabur 23 ayat 6b. Saha kawula badhe manggen wonten ing padalemaning Sang Yehuwa ing salaminipun. Suami saya itu, Bu, seringkali pagi, siang, sore, malam di gereja. Rapat ini, rapat itu. Belum lagi kalau ada undangan jagong. Jadi dia mesti membawa pakaian ganti. Mekaten cariyosipun satunggaling ibu gegayutan kaliyan garwanipun. Kawula badhe manggen wonten ing padalemaning Sang Yehuwa ing salaminipun mekaten pangandikanipun juru Mazmur ing ayat 6b. Menapa menika sami kaliyan cariyosipun ibu wau? Temtu boten. Ingkang dipun kajengaken dening ayat 6b manggen wonten ing padalemaning Sang Yehuwa menika wangsul malih dhateng padaleman suci. Jabur 23 menika sajakipun Mazmur ingkang kagidungaken nalika umat sowan dhateng padaleman suci ing Yerusalem saperlu nyaosaken pangabektinipun. Ayat 1 dumugi 50 nelakaken pangakenipun juru Mazmur bab Gusti Allah ingkang jumeneng minangka pangen. Ayat gangsal dumugi 6 nelakaken Gusti Allah ingkang jumeneng tuan rumah ingkang ngayomi tamunipun. Pangayoman Gusti Allah menika ndadosaken juru Mazmur ngraosaken kabegjan, dadosaken kabingahanipun. Mila juru Mazmur gadah pepenginan tansah manggen ing padalemaning Sang Yehuwa inggih menika wonten ing padaleman suci. Awit pangrekawipun Gusti Allah menika ndadosaken juru Mazmur kraos ing padalemaning Sang Yehuwa. Tentu ing padaleman menika boten namung sowan, ananging ugi nindakaken menapa ingkang perlu. Menapa prelunipun kita dhateng ing gereja? Tentu boten namung sowan, ananging ugi nindakaken bab-bab ingkang perlu kangge gesangipun pasamuan. Ing gereja wonten kegiatan mewarna-warni kangge mbangun gesangipun pasamuan. Anggen kita tindak gereja menika nindakaken kegiatan sesarengan. Saged kelampahan sedinten kita kegiatan ing gereja. Ingkang baken lan wigati inggih menika anggen kita nindakaken kegiatan ing gereja kanthi sedya ingkang sae kagem kamulyanipun Gusti. Amin.